Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hani Nikma Family pemirsa iki. Mak e ape rewang nggone Mak Damis. Mung mbak Lipah wis aku mung yus bar kono ngombah pitik apa dadi ning kok gentenan sing syuting ngono lho ya. Emang anu Pak, sampean diundang nggone anu. Lek surati engko bar isa, terusan sapa iku? Bar magrib terusan sapa Mak Damis engko jam 5, Pak. Jadi ini mau tak jam 5 ono piye gelem apa ora ngono. Iya jam 5 han kok Pak Solikin kandari mending ngono wonge dadine ya. Iki wonge wis mulai kosalah tak dani. Soalnya wong megeng akeh ngundang bareng sapa neng ngono iki make ape ning nggone. Mak Damis neh tahap kedua. Ngewangi ada-ada apa ater-ater kok karekan. Kita berangkat. Iki kelaru pora ya kok. Ngeri. Enggak, saya anak eh ngeri. Tapi apa nih? Gak sedo Mbak Indah aku lali anak wedok ra dhewe. Lah ya Mbak Indah mang aku pengen emak Mbak Indah ndi kok iki mang buyune Mbak Sis. Susu 60. Ketok pemirsa. Aku nyerap pangan susu. Kak napa? Mbah, wis suwi minum nek siji gak keton cetali. Ora jene, guys. Murah jadi guys. Boleh. Apa itu dok? Pak coba piro? Bantu dua e. Iki piye? Cocok ambek iklo. Cocok e ambek cakar masih tolong di ini. Latar aja apa di alam kalau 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 kita bisa mae wayang gudeng ini pak. Gambeng pak ingko ya. Satu ditukar jadi empat sama sambal dan lalapan. Lha, ketoke enak iki, Mak. Iku wis oleh. Boten pareng, Mak, siji-siji, Mak. Kabeh digambeng kok. Mungkin mangan. Iya, ndek tok lah, Mak kami kan Mak kami sing adang pemirsa lho. Mbah kami masak adang karo wong iki. Wis mateng sak bak memang sebenarnya. Goreng, goreng, Mak, tunggu. Ya. Jadi aku bisa ngomong. Ngomong itu mana? Ini mak ini sing tukang anu noto iwak mak ini. Noto jangan. Jangan sing apa iki nunggu kentang. Mak Damis sing anu mandori leh anu kok bos kok e. Bos kok bos tinggal pentas-pentas. Heeh. Bos terus iki tinggal iki nanti ada iki nanti ada iki gitu. Pokoknya sing penting udah mateng jam 5 kondangan gitu. Terus tak pik dulu. Nanti kita gung nek sak menit. Terus tak lanjut nih iki mang sing apa tak goreng dulu. Sik sak rinjing pemirsa. Romae engko mulih. Heeh. Iki tak mbong opene blum, mau nek digo ater-ater neh. Bisa. Iki kowe jangan ku tak sali. Mak lewat cendela ya. Kowe. Iya. Ya tak sali nang sik jangane ku. Tak lebokne kene. Iki adae, guys. Soalnya apa pemirsa? Ketumplek apa ora, Bu? Aja sik, sing langsung nek diungep aku ki goleki barang sing langsung golek tinggal. Karo adae Mbah Damis tak gawene. Iya, Le. Tolong dong dikecilin, Dek. Kecilin rin tuntin. Guys, kita lihat. Lah iki kukuwi tak kayak kene pemirsa iki mang aku wis adang. Pakan goreng iwak iki mang tak tinggal sak bagian. Nih. Iki nggih guys.
Ini ada siapa? Demak Dames. Betak corona misan. Ini guys. Iki sing baru ngombe es apa? Aku eh. Masak sapa? Dede gini. Wes iki iki ndek iki ada yang pedes tak gorengan. Terus tak tutupi jane. Eh kurang gede. Ndi lha ada tutupe. Wes. Wes setengah tiga. Saya mbok buak, Bu. Mbah, Dek. Tak kek ngisorku lho, goleki nek kek nek ya mbah. Setengah tiga les lo ya. Wes, gue perono. Ngombe es iki pemirsa. Wal kaleng ngebagi ho. Kaleng bagi ho. Goleki ning kono. Kipasnya lo ya, patani ya, sini kamar kipas. Kita terus soal kontennya Mbak Hani guys, mak ini koma terus dikongkan pemirsa sih. Oke, tak kawan di rumah sih pemirsa ini ada perumah peraga ini loh habis perumah Mbak Dames menunduhi biasanya mau diwaki biasanya loh jok Pak E cilik no Pak itu tau wes wes tak itu. Ning apa nih? Kok kowe tekok wonge Mbah Dames engkoro. Wis guys, engko dilanjut lagi. Oke guys, selanjutnya ater-ater pemirsa ning ngene Mbah Murdan, ngene Mbah Yatiman. Mbak Deni mang sesah kono, guys. Terusan enak sing teko Mbak Indah juga ada, guys. Wong yo belum jo. Wong apa? Eh, amit-amit. Ngler kali aku. Mbak Indah ngeterno nang ngene Bu Yuni, Mbak Ses, Mbak Dewi. Astagfirullah. Lewat cepitan. Aku mulai lewat kono rapan. Nang, buka nang lawange. Dikasih nasi Mbah Dames. Nang. Jo. Was. Wis kono ndang cepet aja. Manci sama ada sego. Oke? Oke. Oke, sik. Makani sapi lagi mulih ngarit. Satu-satu. Jangannya. Jangannya ada anu kula nang. Jangannya ada yang langsung iso dienggo nget lho. Yo, sekarpem wis gak apa-apa kene kok ganti salini. Segone. Segone. Masak apa emang? Ya Allah gak cukup neng. Gak cukup. Iya wes guys tak ganti dulu. Gak tutupi. Kapan gini Mbah Mur? Yo. Kilo dikasih Mbah Dames sego. Iya. Iya. Gono mbok ada apa? Jangan mbok ada apa? Gak apa-apa kok langsung tingkat. Ora mambu. Heeh. Nyalini kok. Bok. Ya deh, suntek. Masak apa mana? Bayami. Karo. Wis gone. Gone.
Kok cemplung aku no magicom. Duh, tak kayak mateng iki. Iya. Ya ngono ae. Wah, alah dikadeni kok kok percaya. Kok. Eh, cemplung. Pakai mateng, guys, gue, guys. Anu, watu. Lah, ngono kok pe buat dhewe apa ae. Wes, kurene gak sawu benekna, tak lepuk nih kene. Makasih. Oke, sama-sama. Mas ya. Ngene iki pilih nek ada tutupi. Iya lah, tutupi kok. Sampai ayam mah. Oh, guys. Kali reneh kowe. Iya. Eh. Ya Allah kok yo tenan kepenake yo. Ora duwe dhuwit. Ge ora duwe dhuwit, nek sore tak e tak sampluk sisan. Jane blarae kok syuting. Lah wong ora, wong kerja dinggo awake dhewe kok eman-eman dinggo mangan. Lah nek kowe lara. Malah enak dhewe mangan eman-eman. Lah yo. Gak apa-apa. Yo gak yo aja ngono, wong jenenge wong kerja ki yo mangan yo perlu kok. Kamu kan mangan nak kayak baru, guys. Mak damit. Yo lah, kan mangan nong. Mataku kan bingung gue, aku bingung apa yang mak. Mataku kalau keduten nih. Apa gak duit? Berinta duit kok. Berinta duit kok. Dan aku berinta duit satu sanguan. Ri. Batu umno. Kan gini Pak Yasir. Beruduk guys, dan terus. Emang kayak baru. Tak kok tak kebon ini nang ngantuk. Padahal baduru. Rambutnya dipotong apa, Pak? Jangan potong. Kok potong? Kok potong itu lho? Kuwi lho potong ning kidul ke antri. Antri ini pol. Tak wae ano mas engko. Jangan potong kulon. Oh, ning kulon ki yo gak antri ya, Nan. Pusan kok penak. Wes, dan tutup, guys. Wes ya pemesan. Emang anu nek ada wes, Mbak. Kupen gajah, kalau mangan melok mek. Mang piye, mang piye? Oh, Tuhan. Apa sing cok gak enak-enak iki lah. Mbok kok wis iso tong ndek mangan Pak. Terus Mbak Ida dibel. Mboten iki Mbak Dik opo iki. Kalau digolek itu tak. Oh, Pak Pak Lipah Rono tak terus itu tak. Di edit apa di anu Mas Arif iki? Iya. Di edit Mas Arif. Bingung Mbak Damis. Kok maneh lontong emang jane aku. Tak jangan, Han. Tapi sesok mak sesok aku muni ngono. Wes yo kesuwen Pak Cimang. Rewang-rewang nih Mak Damis lagi, rewang lagi terus pokoknya jadi subscribe kita kita masih jadi coba iklannya Hani Nima, Famili Ojo Sikit bener terus gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan warna dan sangat tak semangat kalau tinggal video deh.